pundi? Dene sira takon dununging Raden Arjuna. Kula dipun kengken Gusti kula sinuwun Prabu Jatikusuma. Kinan mocok jangkanipun Janaka sabab negari kula Paranggu Baraja keparak pagaring ageng kenging welaing jagat Gusti kula Prabu Jatikusuma pikantuk wangsit. Bilih negari kula saged kelampahan manggih waliya jati temani Nirwala menawi sampun tinumba Janaka. Mila sinuwun kalilan ana dinten menika Janaka badhe kula pejahi kangge tumbal mulyane negari kula mati kanggo. Piye Kakang Semar ana dadak anglayani jujul kang nusuli Kakang. Pun ngeten iki pun kerep kok den kula pun kerep mireng. Kula mboten kaget mboten gumun. Peteng niku nek ndedet mesti ndang enggal padang. Mengkono nggih. Sing sabar darana saranane kudu lila lan legawa. Mengkono Kakang nggih. Ya yen pancen mengkono Kakang ayo enggal tak kanthi ngupaya banyu bening metani perkara iki simbaka sethithik Kakang. Nggih, nggo kula dereke den. Niki dadi temanjane pamong kula kaliyan Dikandara kula Prabu Kresna. Kudu temandang gawe tujunipun kala wau Anoman sampun tanggap ing sasmita, ngerti ana sajroning baya. Senggana lajeng tumindak cecukat rengginas. Hutane didupak mencelak. Nggih. Iya Kakang. Ingkang baku sumedya ngupadi murcaning Yaya Rajuna lan uga nyengkakake tumurun kanugrahan nggih kula pitados menawi ubaya kula kaliyan dika niku mboten mblenjani sedaya rampung sing kanthi isi kok Gus. Srinata bantur hangedhat langkah leresing au